Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namanya Lutfi dari Triadianto. Perkenalkan, namanya kan ada Yudhistian. Perkenalkan, namanya Rizal Arianto. Perkenalkan, namanya Arif Robert Gunawan. Perkenalkan, namanya Rifal Arjani Saputra. Perkenalkan, namanya Selandi Widianto Pratama. Dewek nang kene remene karena banyu lemah purus suruh. Banyu lemah purus suruh sing ana nang Desa Panunggalan, Kecamatan Purwadegan, Kabupaten Purbalingga. Orang rumah karo terpercaya akeh cerita mistise. Saya labuh nang tahun 2018, tepatnya bulan Oktober, nang di ana suara seru secara ijik-ijik. Ngerti ana masalah mesinnya rusak. Berbuwe mesinnya orang kena gendo. Berbuwe si ana cerita mistis sing metu. Kapingpirane pekerja nang sekitar kawasan ini sering terganggu. Mitosnya sama bae sing pernah mengalami kejadian mistis bakal lara. Kosi orteng laku. Ana sing kenal nang danau. Ana barang waktu sing bentuke kaya makam. Emang ana waktu sing ora ana pusaran. Tapi pas wengi Jumat Kliwon nek ora Selasa Kliwon kowe ana sing kaya sesajen beledangan ning kana soalé jeret dina Jumat kowe diarani dina keramat kalau dipercaya teyeng ngabulna permintaan. Sekian salam dewek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.